Nas mlaku ora nggawa payung sanggale diseret ramane mlengkung Surabaya keker mlayu ning Madiun Madiun Jakarta jadi rukun tetep merdeka. Iki selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu Macange Yulimbo Pak Iget. Selamat malam sedoyo warga Genuk. Sugeng Dalu. Sehat nggih Mbak Elisa? Sehat pengestunipun Pak Iget. Nggih, Mbak Tatin sehat Mbak Tatin? Alhamdulillah sehat Pak Iget. Wah, kepanggih malih kali sampeyan. Aduh. Niki sowan wonten Genuk Ungaran Barat. Ujug kabule kejaba merti desa ugi mengeti hari ulang tahun kamardikan. Nah, ndongake napa sampeyan kalian warga Genuk mriki urut saking Mbak Elisa? Nggih. Kula ndongakaken pokok men niki gandeng sepisanan nggih. Sepisanan saking pinten tahun? Wow. 35 tahun. Waduh, luar biasa. Nggih mugi-mugi sedaya warga Genuk ingkang sampun gelar wayang ringkit wajujal dalu menika saged damel berkah barokah kagem sedaya pinaringan sehat panjang yuswa paringi rejeki ingkang lumintu kaya sesuk le wayangan seminggu pisan. Wah, kekerepen kuwi. Oke, kerepen ya, Pak. Nggih. Pancen ilat saka Sulawesi iki kaya ngono kuwi Pak Dipluntang. Nggih. Genuk yo genuk. Genuk. Nak sing mboten dong nggih mumet. Heeh. Genuk. Mbak Elisa memang ayah dan ibunya dari Sulawesi. Dari Sulawesi. Yes, seko toli-toli bapakku. Oh, bapaknya kok toli-toli. Saka ngendi, Dik? Yes, seko toli-toli Pak de Plontang. Nggih, ibuke sama. Ibuke? Seko Lambelu. Baik. Bapak saka? Toli-toli. Nak kuwi aku ngerti alamate. Ngendi? Ya kono kuwi. Ngendi? Walah, Sulawesi. Sulawesi kono. Ora kamu lihat mana tadi? Apa piye? Ora kok ngene-ngene kok ngene scroll ae. Ayo mungkin iki ngerti Kok aku. mripate ngene-ngene Ayo. netranipun Alah, ngocak ming- kondarandir. Wah, mengarunekke matamu kowe kok. Enggak. Ya iki jenenge Membayangkan apa itu? ya seakan-akan ki aku tau ngerti alamate Oh, ngono lho. gitu. Pancen logate kaya ngoten Pak Dipluntang. Jalem nggih. Nggih, makasih Mbak Elisa sama Kepala Rawuh. Jen, Pak Igit. Nggih, Mbak Tatin, ndongake napa Mbak Tatin? Bingung kowe. Niki pun didongake kali Elisa kabeh nggih pokoke idem kali Mbak Elisa. Sing pokok menika mugi saya tansah pinaringan sehat nggih. Amin, amin. Lancar rezekine, rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Nggih sesuk cek. Nggih sesuk iso wayangan meneh. Amin. Ning sesuk rasa nanggap iyi. Yang apa? Lagi Ora usah aku Pak Dipluntang cukup Mbak Tatin karo Mbak Elisa wae. Iya. Bareng wong telu ngadeg malah ngelek-eleki pemandangan. lagi jane ana sing luwih elek apa ora ta timbang iki. Salahe panitia wong elek kok diundang. Ojo ngono Mbak, kita tuh harus hormat sama beliau karena iki sesepuh. Sesepuh. Ya, sing duwe daerah krene, daerah kene kan ini. Sing bau reksa. Sing bau rekso. Leluhur apa? Bau reksa. Maksudnya sing dituake. Ya, harus hormat no. Di danyange Sing kene, menjaga ngono lho. keamanan dan ketertiban beliaunya. Lho, aku ya nak masalah go keamanan ya Dik, mligine Pak Igit. Heeh. Tak kira Pak Igit karo sampean kabeh kelingan. Aku ki ya anggota Linmas. Ya. Jadine aku yo pengen dadi keamanan sosial kanggo warga. Nah. Lho. Dadi Linmas kok sakmene Macam. cilike ngene ora. Ning pas dadi Linmas ki iso gede kok aku. Hah? Iso gede. Apane? Amarga sandang aku kelobroh. Oh. Oh kaya oblak kae. Kok tak kira nek ya tetep nek jerone cilik ya tetep cilik no. Cilik awakku ning aku duwe IQ sing gedhe, pikiran sing jernih, pikir aku semangatku ora kalah karo sing nom. Walah, omongane banter umuk. Kok ngerti-ngerti yo Di AQ yo. AQ, koyo AQ apa? ki apa? AQ ki apa ngerti ra Pade? Lah. Aja nesu. Iki ki ada orang bertanya kok. Iki ditekoni karo Pak Dalange lho. Lah Aja Mas. nek akimu karo Mbak Elisa karo Mbak Tatin yo kadoan. Ayo nang iki aku ya dites. Lho tenan. Di blangkonku mau. Iki nek iki. Iki nek dua saiki. Minggu ada latu Pak.
Oh, ngarsane warga genuk kok pamer akyu iki lho. Lho, Cok. Iki cerdas-cerdas. Dites oke Pak Igit. Pertanyaan yang mudah aja. Oke. Mbak Elisa. Ya. Soal cerita Mbak Elisa. Siap. Ada mangga sekilo 5.000. Ya. Kalau beli 2 kilo berapa? 10.000. Wow, pinter. Mbak Tatin. Iji Mangga sekilo 5.000. Beli 3 kilo 15.000. pinter. Pak Diplonda. Asik Pak Guru. Mangga sekilo 5.000. Nggih. Siapa yang menjual mangga? Ah, Siapa? plongah-plongoh. Aki. Plongah-plongoh. Aki tinggi. Orang ngerti. Tinggi. Mbak Elisa tahu yang jual mangga? Tahu. Siapa namanya? Pak Sukimin. Cocok. Elisa ngerti sing dodol Pak Sukimin. Ngono kok aki tinggi. Alah. Coba Mbak Elisa, Iya. gunung yang terkenal di Jawa Tengah apa namanya? Ada Merapi Berbabu. Merapi Merbabu. Iya. Oh, pinter. Mbak Tatin, gunung Iya. apa lagi Mbak Tatin? Sindoro Sumbing. Pinter. Pak Diplonda, Dalam. gunung di Jawa Tengah, Sindoro Sumbing beratnya berapa ton? Orang ngerti kowe. Plonga-plongo ngono kok aki tinggi. Mbak Elisa tahu ya beratnya? Tahu. 100. Mbak Elisa ngerti kok. Ora ming muni tahu tok kok 100 ki lho. Lho dene ngerti kok Kowe ngerti membantah. to, Sa? Tahu. Ngerti. Tahu. Tahu. Kok 100? Mula ning kene aja pamer aja. Lah umum. nyatane nggih ngoten ming muni tahu ngono kok 100. Lah aku ki mikir kok ora entuk apa-apa. Lah kowe iki kopong kok kenemu. Lah kok contone Cok, nggih. kowe ditakoni apa ora paham kok. Oke. Tak takoni ngerti. Siap. Telek sapi jenenge apa? Ledok. Telek pitik. Kaya lencung. Telek wedhus. Mrindil. Gene nek ditakoni telek lancar, nek ditakoni liyane kok ora iso. Berarti kene mung telek tok ngono. Ono pamer kene Aki akiyu, tinggi. genah kene isine telek. Letong, serintil, lencung. Lencung. Jan plontangi bosok. Lah iya, ngono kok umuk. Lah. Oh nyatane ya iso dites aja ming niku Pak Igit liyane. Liyane. Mbok menawa kula iso nyandak. Tenan. Oke. Wah, kowe natang. Kejem ya kejem kok. Oh, kowe ngerti sapi? Ngertos. Sikile piro? Sekawan. Nah, sing tak takokke. Nggih. Nek sapi madhep ngalor buntute ning ndi? Ah, ya nang kidul. Lah nek sapi madhep ngulon, Nggih. buntute? Nang wetan. Salah. Lho kok salah? Buntute tetep ning kidul. Lah kok Sapi ini mau melengak ngene tok. Mong dase tok. Oh. Dase tok kok. Sapa Ya. ngomong dadak ngene? pancen nasib ge elek. Ora masalah, pancen ana rego ki ana rupa. Mbak Tatin ngerti buntute sapi? Ngertas. 100 ngertos awisan. Ning ngertos tok 100. 100. Semingkir. Kula ngertos, Pak. Wis dipek Mbak Tatin kok. Oh wis dekku wis Yo jalur jawabanku. dhewe Mbak Tatin. Tin, ngenyi to, Tin. Apa? Mbok yo aja ketegelen karo wong tuwa. Arep jaluk buntut. Aku wis duwe. Lah kene kok jaluk. Lah pengen buntutku ora. Ora kudu buntut tak Apa? kutil. Nembang wae kowe tak pasrahin jengleng karo Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Alah nek iki yo tayeng apa. Jajal kaya ngopo? Oke. Senglengane Mbah Plontang iki kaya ngopo? Yo carane harus semangat yang nguntil pal loro. Nguntal pil. Nguntal. Oh nguntal pil kok nguntil pal. Nguntal. Nguntalpe. Caping guning mriki sing panitia. Ki ya coba dhewe capek guning. Lho, masa aku muni ngono? Ya iki lho, wong ketrikel ki ora mijiri seno ngarep, ora mijiri seno mburi. Capek guning. Mergane iki Pak Sigit ki jejer jenengan dadi ketut. Ya wis tak rene. Aja cerak-cerak. Aku nek semangat nek cerak Elisa karo Tatin nek cerak. Oh, pancen niku sinyale jenengan ya teng mriku kok. Nah aku nu wong tumakni. Nah, Caping gunung. Dudu capung guning ya. Caping gunung. capek guning. Sembah nuwun dirawuhi Pak dosen Pak Gitung Sugiyanto, Pak dosen Rawuh. UNES. Rawuh. Wis wonten wau. Wah, iki sembah nuwun Pak dosen iki Nggih. adik-adik mahasiswa mahasiswi UNES ya rawuh Rawuh. Hilal iki dalang ampuh. Oh, UNES S1 wis duwe dalang ampuh Hilal. Oh, ngono. Elok.
Aku elek-elek saiki yo mahasiswa UNES saiki. Daftarane gal iki. Lho, Mahasiswa piye magister. lho? UNES Universitas Negeri Semarang saiki duwe dalang S2 ne duwe dalang, aku S1-ne di Hilal piye to? Ah, kula Karena UNES itu menjadi universitas bereputasi dunia dan pelopor kecemerlangan pendidikan dan berwawasan konservasi. Mantap. UNES, tepuk tangan untuk UNES. Luar biasa. Tak kampanye ke terus ndak bengi Pak Gitung, ndang diluluske aku. Awak mlebu ge rong sasi kok pengen lulus ki. Lah piye gleleng no. Kayaknya wisuda. Malah urung tau mlebu abot piye wae kok jajal. Ayo, engko diketok-ketok ning nggon apa kuwi TikTok kuwi ngono lho aja. UNES men wah wis menyalip Solo salib saka kiwa sumben. Ayo. Saben bengi kawiwitan saking Mbak Elisa. Oke. Ah, padha dene gering kowe kok. Ya beda, cewek kalau gering kan emang apa ya, langsing. langsing. no. Enak aku. Ya rangon, iso ape berotot gitu loh. Gagah keker, gede duor. Gagah gede, Ya. dhuwur ora geger-geger. Keker. Keker. Ya itu. Wah, keker. Wis stres koyo ngene iki. Saben Saben bengi nyawa buat tenang dulu. Pelan gitu, halus saja dulu. Kok urung apa wis gini-gini terus lah. Halus, Nah, halus. pas wayahe baru mantep gitu. Oke. Pas wayahe kuwi. Ya. sik tenang sik ben tenang sik. Nggih. Alah. Oh, Apa-apaan ini? Orang geroso belas. Ora krasa? Enggak. coba jengleng Mbak Tatin, jengleng Mbak Tatin. Semingkir. Nek iki rada mbruk. Nek kaya padha klothakang. Siapke, staminamu siapke. Oke, wis pit aku wisan. Yen memajang Yen memajang Asik. Pak Lurah pengen. mumbul. Wah, apik tenan. Kowe iki dinteni mumbulmu sedo jengleng po. Ada jengleng kok ora malah ngemetke apa to? Raine mlungu. Raine iki nang dhuwur. Aku ki kira. Oh. Rumasane aku namake dhuwur ki nang ngisor ki dhuwur. Wong sirahe nang ngisor kok. Kuwi ki ya rai. Rai apa? Rai lho. Oh. Wow. Jasal jenglengane kaya ngapa? Ihe, Pak De, Pak De Bari. Pak De sapa? Pak De Bari. Alah, wes. Alah, Tuwek orang rumangsane. Mulai loh. malah guru kotak ngono tok. Kita Pak De. Nek ora pas ki sakit lho, Mas. Ya jelas, Kok Pak. dipaske ngono Kowe lho. paham mesti. Minggir. Tatin jatahku. Jengleng kaya dilahapi ngono. Kaya aku ya. Kembang, ayo Mbak. Nyantai, arep jengleng iki ya nyantai ngene. Nyantai ya ora kokean polah. Semangat. Ayo. Nun sewu lho, Mbak. Amit-amit. Amit-amit. Kok malah aku wedi ya. Oh, wedi wong kuwi nak gelem tenanan e. Lah kok dadak aku amit-amit barang aku ora ya wedi. Ben ora aku walat. Watahan Apike. guna penake Mas ngene pas ngene iki jan sip Sip ora karo nyulek mripat ngono. kaya salah kaya serak-serak sip berarti ngene ya
Kene pekane. Aku seneng sing kene. Ayo Rama Ijo wong karo juragane dikomando satu pintu ya jeneng anak aku ora nggawa yoga kok. Lah kuwi yoga-yogane. Pandoro Wiyaga sedaya manon. Sak mangke. Sedaya mawon. Lah nggih sedaya mawon lah kula ngomong apa? Sedaya manon. Salah. Ora, kuwi mau sedaya mawion ngono kok. Lah aku malah bosok. Lah piye? Sedaya mawon. Nggih, durung Mbok bilih mangke kula mumbul dando terus langsung jreng. Oh, ngono. Jreng. Nek Pakde Pluntang mumbul, Jreng. oke. Ayo coba Mbak Elisa. Wah, cakrane ngrat kok. Heeh. Pacitan sarwi Yet. Jreng. Wes, Jreng to. Kaya ngono karep sampean to Pakde lega to? Matur nuwun. kok matur ayo. Matur Sing nuwun. kula karepe niku tabuhe dicekel jak jleng. Oh. Nek sampean mumbul tabuhe di Cekel. Oh, dicekel. Nah, Lah ora ngomong kok nyekel tabuh mulai lambene tok jreng ngono. kompak Kang Bari. Oh nggih. Wah. Ngerti Mbak Tatin, Mbak. Dah. Kangger Pakde Pluntang munggah. Mumbul, tabuhe cekel. Oke. Oke. Ora nggo lambe. Ora nggo lambe nek cara Mbah Waluyo jalan tempe. Iya. Sip. Sip. Manut perintahnya apa yang menjadi Ora perintahnya Mbah Pluntang ya. Ora salah. Tabuhe dunggahke. Tabuhe dunggahke kon nyekel bar kuwi sabetke. Sampai ke sawah ayo. Kuwi mateni aku halus. Matur nuwun Ndara Yoga sampun kompak. Tabuhe diangkat nggih. Jreng. Oh. Iki wis Lah kaya Sesuai instruksi. lagi ngonten to Pakde. Matur Marem Maren sampean melom. bunga. Saya neng melom. puas. Seneng kok kanca-kanca yoga kok. awas nek tiba mundur-mundur ngo. Tiba ya gen tiba ya medun ra lakon munggah ya kok. Ya gek tiba berarti. Ha kowe ngisor sik. Lah apa kok? Ha tiba bareng kok. Apa ya? Apa dudune sak panggung nibo dhewe-dhewe lak ya ora iso. Wuhi. Uwi. Wah nomatke lambeku ketoke nafsu tatine. Oh, kaya tikus ngono kok le. Kayak apa? Kaya apa? Tikus. Wih, ra ta? Kaya celurut. Pak Igit, Nun. bengi niki kula sak nyamplung ora ono sing apik to. Kok Lah- bosok tenan to kula iki. Lah pripun to? Kok kabeh kok celirut kok tikus. Wah, jan sembrono iki jenenge ora ngajeni Mboten karo ngajeni to karo wong Mbak tuwa. Tatin iku bangetan. Bangeten kowe Lah iki. pripun ta? Kaya ngene juneki kaya tikus. Lah napa? Niki ora tikus. Nek Lho, Pak Igit Lho, niki kaya coro. Coro mabur. Cara bar mabur saka toilet ki ta. coro ketoh ngono. Kuwi gak dene cilikane iki coro ketoh ki bar saka ngono njen ngimplok ngono. Oh, Ya ora mangsa. apa-apa nek Terus ki, Mbak Eli, wong tuwa iki Mbak. diterima-terimake. Panas udan Mbak Elisa. Panas udan panas lengaleng. Kok tikus to, Sa? Kok to, Sa? Oh, ayo iki mau karang ya sekolah. Oh, aku kampiran setan ngono apa? Wah, jan galdene kok ora ono pilihane to wong loro iki. Lah ya dadak gitu loh ini. Oh, pancen Kenapa mataku itu yo, kenapa? mataku pancen nombo. Oke. Capek gunung. Loh, Pakde Pluntang. Jarang jadi dadi. Yo dadi yo. Pak Pri mriki nggak priok to? Pak Lurah nggak priok, Pak. Yo reoke sing juga sampean kuwi. Jajal. Trompete lho.
Sumeneh. Mutung, gitu aja mutung. Senengane kok mutung. Jogetane kula iki gak arep mlaku ya, Bos. Kok wis disuwuk Mas Rangga. Nah, ngambil jangkone Mas, ngambil jangkone Mas. Oh, Gua kesel. Oh. Mesake ya wis tuwa ngono lho. tuwa kok ora tebaske. Apa tebaske kono sak payu-payune. Ayo wong arep dingu ben bosok sik kok. Mbak Tatin ngarani kok ya bener. Lah piye ta? Kowe omong apa? Lah mau piye le omong? Wis tuwa kok ora tebaske lah Lah kok. yo sen dingu ben bosok sik. Bosok ki ana sing enak. Apa? Tempe bosok. Kulino mangan po? Yo kadang-kadang. Kadang-kadang kok, ngematke ngendi? Ya kono. Kono-kono. Duwer merongos, Bos. Duwer merongos. Ingin. Niku ket lahir pun ngoten. Wah, wong nak jenengan kalih kula paham kula. Nggih. Suwargi bapake nak ngasto kendang kalih gregeten. Ngene iki lho, Mas. Ini malah gerak. Oh iya. Wah, bocah ganteng kok untune slonjor. Sembrono. Alah wong sing ngomong kula niku kok. Aku ajar ngenong niku Dek Dwi niku ngethuk. Oh. Ngethuk ning nyrimpet. Alhamdulillah sakniki dadi dalang kondang. Kondang apa regane nang Jakarta kok mislawi yuta. Lho, Dalang tok. dalang tok apa gamelan sak rokoke kok. Mbak Tatin. Ya. Nadyan wadan sarata Ngetan. Jogetnya kaya angkrok. Malah cocok daripada yang jengkleng. Kowe ngapa? Kaya ledek munyuk. Ora apa-apa aku ledeke kowe munyuke. Ya ora, nek wis. Nak munyuk ki lanang. Heeh. Nak wedok beruk. Lah terus? Ya munyuk lanang karo kethek wedoke jenenge beruk. Lah iki apa? Aku sing nanggap. Ora. Kowe gak penak banget. Ya pinter. Sampai sekarang kan. Ini silahkan. Iki anane gur ledek karo munyuk ora ono sing nanggap. Ledek apa? Wis sik to. Kethek lanang, kethek wedok. Iki anake. Oh anake. Ya udah aku ngerti arep dadi anakmu mlebu meneh aku melu. Ora. Enggak aku rasa Ayo ta, metu aku. ayo. Enggak Anak mau aku. Wis ora usah rebutan. Iya. Aku sing ngopeni munyuk-munyuke wis santai. Tenang, tenang, tenang. Matur nuwun, Pak. Nggih. Nggih, ha. Lah aku semune kok ora trimo dinekke munyuk. Matur nuwun lho, Pak. Nggih. Nek jebul iki ya Pakne munyuk. Kok malah Ya iya. Ya wis senjata makan nasi ya ngono kuwi kok. Caping gunung karya Mbah Gesang. Wah iya. Buka saka Mbak Elisa Olharus. Nah, ya. Wah, bocah ayu, suarane apik. Ngene kok urung duwe pacar. Mumpun gadah sakniki. Dereng. Ya Allah. Lho, calone Kalau santai aja kok Pak Igit. Calone sapa, Pak De? Sapa calone? Oh. Kuwi apa, San? Calonmu, San? Kuwi mono calon mati. Calon apa? Mayit. Mayit. Ora kemrusu narko salipen kono luweh. KTP ku seumur hidup Pak De. Ah, sami wong kula apa meneh DRS aman. Wah, dokter Andes. Sing ngomong sapa tak pacule kok. Lah DRS. Dudo rada suwe. Oh alah. Mulane Ngopo weruh kowe nafsu ngono. ora mulane awake cilik ra ono sing remat ngono lho. Ya nak cara mbiyen ning ngarani cocok karo ya. Apa? Macet rene to, Tin? Oh, wis, Ding. Wah, tak sikut tenan lho. Wah, jebul loro. Lah kowe pengen semburi ya nyang. Ih, kaya tetet-wet. Tetet-tetet piye? Plendungan kali digandeng. Piye? Angger dicekel wak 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 wak. Wis tau ngrasake plembungan jeblok dong. Lah, apa demu dijeblokake kene? Ya rene. Kok kowe iki ulang tahun wingi ya, Tin? Ora Oh, mbok. syukur. Kliwat wis kliwat. Kok nggawa plendungan loro. Ngece awas. Ayo Mbak Elisa, capek Zaman perjuangan jore kelingan
luar biasa ini caping gunung Mbak Caping Tatin gunung. kali Nggih. Mbak Mengingat Elisa. perjuangan para pahlawan. Nggih, laras. Nggih. Pertunjukan Apa? malam hari ini di relay YouTube. Selain Sige Channel ada 8. Wes. Lalu Atmaja, Avlog Media, Lisaning Ayu TV, Wayang Nesia, Jack AV Multimedia, Duyan Dulan, Joe Bright, lan channel-channel lainnya. Spontan nggih Pak Igit Nggih, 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 nggih. Nandake ya Sembah demen budaya. Konco-konco Cakraningrat Fans Club Semarang Sami rawuh sembah nuwun Mas Surto sak kanca. Nggih. CFC Mbojo Pak Yasin sak rombongan nggih keparang Rawuh, rawuh. nggih. Sembah nuwun saking Tuban Mas Ali nggih rawuh. Alhamdulillah. Kok Tuban Jawa Timur rawuh. Nggih. Kok Kudus Pak Wanto Mas. Tentu kabeh do rawuh sembah nuwun. Nggih menika WMC nggih sami rawuh. Kanca-kanca WMC sembah nuwun Nggih. Mania Community Nggih, padha nggih. rawuh. Nggih, nggih, nggih. Aduh, bakune bengi iki ngraketke kekadangan, ngraketke rasa persatuan lan kesatuan. Nggih Pak Igit. Nggih, nggih. Mugi-mugi warga Genuk Ungaran Barat kalian Cakraningrat sinambungang datan pedhot. Nggih. Langgeng pas Amin. Pak Lurah kula matur, nggih Pak Plontang pokoknya saya akan agendakan Alah. Nggih, nggih, Buat nggih. dilepeh sih. ngelek permen malah keloloden nih. Citaleke sik diagendakan kali panjenenganipun Pak Lurah diusahakan cari dana untuk tahun yang akan datang dan lebih meriah. Amin, amin, amin. Ngoten nggih Pak Lurah nggih. Iya. Kali alang kok. Nggih. Saking Mbak Tati Titot Lovers TTL Jogja hadir ya nderek mendelok yu canggih. Mendelok, nggih, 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 nggih. Sembah Nggih, nuwun. matur sembah nuwun. Nggih, komplit Mas Yanto. Sesuk aku ya arep gawe logo kaya Nedik Tatin nggon apa, Dik? Tatin Titot Lover. Aku ya sesuk arep gawe. Apa? PPO, Apa PPO? penggemar pelontang. Oh ye. Kayak minyak gosok. PPO iki minyak gosok. Lho, emak apa? Minyak gosok. Apa wis tau digosoki nggo minyak apa? Ora anggotane PPU ya mung Kayak sing simbah Kula kali anak kula tok. Lah ya wong Lha loro nek tak. siji anakku wis turu ya kapiran. Nggih, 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 nggih. Nggih menika Mbak Tatin Mbak Elisa dibantu oleh Sinden-sinden Cakrani. Saged Pak Igit. Saged legaten mriki mboten napa-napa. Saged. Nggih. Kan ora kok teges ngungkurke sedulur ora. Kawontenan. Kene rada rene. Kana. Iku kene. Lho, dirahapi. Lah wis nggo kene legah mriku men. Oh, ya. Kaya antri harus ikut sembako. Nah, Ah, nek kene kan sing cedak nek lungguh kene Mbak Tatin karo Mbak Elisa kan ambune wangi. wangi. Enak Bareng kula. Pakde Pluntang kalah ambune solar kabeh iki mau ya. Angge kula bar benek iki montore jenengan kok. Ayo. Nggih. Menika yang saking Blitar. Blitar. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Biayane kang pundi Pak Igit? Nomor kalih saking mriko pinggir Oh, desa. sing ngadape Brotosena menika. Nggih. Ya, mula kaya anakan. Nggih. Jumeneng Mbak Yosi. Monggo-monggo, Mas. Blitar kutha cilik kang kawentar. Dadi gunung telut sing ayomi. Blitar jaman jembana tegemas. Tata pronta sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpen ambune sanota. Majapahit ana candi penataran. Blitar nyimpen layone Bongkarna. Proklamator lan presiden kang sepisan. Dalu Mbak Yosi. Sing dalu bujange Mbak Limbo Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sowan wonten Genuk Nggih, Ungaran Barat. alhamdulillah dipun timbali warga Genuk. Nggih, ndongake napa dateng warga Genuk ingkang ngadani merti desa menika. Kula dongaaken mugi-mugi Genuk tansah sejahtera, Amin. rukun selalu warganya, Amin. tambah maju dan berkembang desanya. Amin. Piye Pak Dipluntang upama kowe duda upama Mbak Yosi iki rondo tak entuke Yosi ngono gelem ora Pak? Alah, ya Allah, kula jenengan jedukne kalih Pak Dipluntang niki. Alah mboten mungkin nggih to. Niki kula gebrak pisan mon mati Pak niku. Dados lek kula entuk ngetenan menika, mengke lak ya aku repot. Urung ngantek seminggu dek wis mati terus aku terus dadi rondo. Aku ya moto lagi menikah seminggu terus mari ngono dadi rondo. Lak uripku dadi merana dan tidak jadi sejahtera. Wong aku ki jenenge wong omah-omah arep rabi ki kudune lak ya bahagia dan sejahtera donya akhirat. Uripku harus bermanfaat bagi keluarga.
Wis, berarti ora cocok ya Pak De. Blas. Mboten cocok. Kok ora Blas. iso? Ana niki di bojo niki genep 3 dina wis kaya patik kaya uripe kaya kerupuk. Kok iso? Mungkret mudar. Niku jelas awak kek suarane wae. Ha ketokno. Dadine nak contohnya nggih, Ah. Dik Tatin karo Dik Yosi. Nggih. Didhawuhi sing kakung sendika dawuh. Nggih. Dik gaweke unjang sik ya Mas aku njiko gelas godhog banyu. Niki. piye nek Dik Yosi? gaweke wedang ya aku gawe dhewe kono. Ketok. Asik gawe dhewe man mboten ngapa tidak repot-repot tak cangap core. Ngeten. Malah apik lho, kuwi ora rekoso lho. Aku sacet tok wong Ora ngetoke tenaga nggo junjung. tidak usah kok dadak Gelas barang. Mboten usah kula niki sembarang tak latini wong lan sampai apapun tak latini. Adus tak dusi. Jenengan mboten usah kuwatir wong jenenge wong tuwek. Engko lek tiba ning kamar mandi lak ya malah repot stroke itu ora pareng mandi. Tobat aku ngomong kaya grontol utah ra kena selani. Lah Mbak Yosi saking gematine. Hah, pripun? Nek ngedusi sampean ngundang Mudin. Ora ya Yos. Wah, Tahu kan Nemotin biar bersih dari noda dan dosa. Malah dikai kembang barang ya Yos. Wangi biar wangi. Engko wong-wong lek arepe ketemu sampean ya ampun Pak De Plontang wangi mentok ki ambune. Plontang sae napa sae? Sae. Do ngelem sampean. Sae Pak De Plontang sae napa mboten ibu-ibu, bapak-bapak? Sae. Menika lho Pak De Plontang sae napa sae? Sae. Monggo keinggal diberangkatke. Tindak tanah suci Mekah Medina. jenengan ling gedika antara lati karo ati ora padha. Amarga ki namung nggo acara sae nggih sae njur ki acarane blobo sak nangkatan layon. Wedi. Lho sampean lho. Kula sing mau mati ki sampeyan tak wedeni ming siji. Apa? Bener Dek Yosi mau. Piye? Didusi Mudin. Sing paling wedi niku. Kok iso? Tenan samarku nak ya lah gawe dolanan kuwi ya Pak. Ya gila to, nek sing ngedusi mudine wedok lho mbok sak jege luweh. Wong edan. Lah jenengan iki wis mati apa urung? Urung. Urung ta. Lah kene kok wedi wong urung mati kok wedi sing mati-mati wis santai. Ayo. Ya ya wong mati ki santai ya. Wong ya ora bali kok ya. Lah iya to ya bahagia ning kono ya ora tau mulih kok. Mula mati nek mati kepati, mula nang kono ora bali wong nek mati kepati-pati. Andani kok. Ah, ndang mati yo. Aja to. Mesakne. Tapi ya Kok le muni mati ya setomen po. Wong aku ya ajar golek sing ember kok. apa iso? Oh yo aku piye carane kok Piye ya. carane Cik? Oh, sik ini kenapa Pak? Carane Jali. piye coba? Piye coba? Jajal. Piye jajal? Oh JE. Lah ya angel to. Piye Cik? JE kuwi. Ayo piye carane yo jenenge wong tuwa ki yo. Alah paling jenengan ya belum sudah mau. Assalamualaikum waalaikumsalam repot. Ketoke kok ngono. Ora ijen diajani Mbak Tatin Mbak Elisa. Lah ora ngono kuwi jodohne petetek. Wah. Metetek kuwi. Wah, iki kok ki tengah sing kaya Teletubbies ki tengah. Teletabis deh. Ada cilik dhewe ra kaya Ya cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua aja. Biar. Wah, itu Pak, bareng kok omongan iki lho. Ora iya. Benci aku benci. Wah, aku kira cantik sekali, kayak bidadari. Aduh, ngene ngono aku tidak ada. Wah, enggak mau. Wis, Wis entek wis. persis tikus mlebu got iki. Keceplung. Apik tenan. Luwih bagus timbang mau. Bagus saiki, Pak De. nuwun sewu Pak iki tak golek sik Pak. Ketuane panitia sinten iki? Lah enten apa? Kene tak urus iki. Ketuane Pak panitia Joko Prasetyo. Piyayine Kang Budi. Ayo ngacung. Lah meh ngopo? Keterangane piye iki, Pak? Raiku rusakne iki karoku piye? Mbok digenti rai, digenti ndas. Genti sing apik. Digenti ndas truk. Ampun dastrek kapak kegeden. Apa? Kacang ijo. Kok tengil-tengil. Oh, rumangsane kok seneng nak nurane wong tuwa bubrah ngene Kok iki. kene? Kok mula-mula sak kono-konone wis salah. Kok terus arep njaluk piye? Loh, nek iso ki aja dipandang fisik. Elek raine ning budi pakertine iso becik. Cek apa ya panggalek kuwi? Elek njobon jero nek sampean ki. Rumangsane Apa? apa? Apa nih? Ya, ani wes. Kowe ketemu musuh ngene iki. Ani wes. Habis wis. Mangsane apa? Ha. Terus kaya Ha. Alah wong yo ora ono apa-apane kok tawake nyonyo. Kene. Apa? Apa yo namatke iki rada ya lah anakku. Lho kono tadi kuwi. Hah? Wani kowe wani. Wani papi aku. Lho aku karo kene iki tulus lho. Tulus piye? Aku karo kene iki tulus lho. Tulus ki bojone Tatin. Lah ya tulus.
Kok tulas. Wis ben wong telu sampean lenggah. Aku tak udut to. Iya, diresiki ra ini. Ya, panitiane piye iki? Lancang apa? Langsung gini. Keterangane piye iki? Tenang padake wong tipis. Nak kula kon medho nisin. Iya. Padake dagelan tipis po. Lah tipis apa ora? Nemen. Nggih. Request lagunipun sing gumyak. Wah, nggih menika nggih. Griges, Mbak, wong telu, Mbak. Telu. Lagu Banyuwangen, lagu Banyuwangen. Pak De Blunang diparingi tisu-tisu menika. Malah mboten usah. Yo elek, Pak De. Oh pancen wis elek sisandene lha sing melas kudu panitiane. Yo dirajinke saurarane ngono. Wah, nesu apik lho kayane. Wis tuwek aja gampang nesu. Ndak ngopo Mbak Yosi? Lah niku lek terus maring darah tinggi terus stroke ya. Stroke ya. Kandhani kok. Ayo kowe disiko kono. Aku arep mimi estung. Apa estung? Estung kuwi lho. Wow, ora nyandak kowe estung kowe. Ora ngerti estung apa. Botak iki. Nggih, ugi saking Pak Purwoko Juragan Koperasi Pangestu Rembang nyimak saking Rubut Malang. Nggih. Lagune Banyuwangi nggih Mbak Yosi, Mbak Elisa, Mbak Kadim. Gerigis nggih sembah nuwun kanca-kanca sedaya kemawon ingkang sampun kepareng rawuh spesial kanca-kanca Cakraningrat Fans Club. Oh iya. Mugi kanca-kanca kadang-kadang adik-adik saking UNES. Oh iya, apa. Gerigis dados. Yo.
Sopo iki sing arep joget ya Allah. Sopo iki sing tak tunggu. Saya ketok isin, Mbak, saya ketok isin. Sama ya Bari ya Mas. Kata Bari kok Ayo. tahu joget. Di sini. Oh ngisi. Wis kulino Mbak men. Maka Mbak Tatin. Kari manisnya. Biar dijogeti Mas Bari. Yuk karo sinden-sinden kabeh. Ayo. Karing manis, kuryang manis, tambahi gula. Wes ya wes, sing dipikir apa kerasa. Karing manis, kuryang manis, tambahi gula. Wes ya wes. Kembali kembali kerasa kuno. Kari manis, kuryang manis, tambahi gula. Wes ya wes, sing dipikir kok ngerasa. Karing kisah Iya, Luar biasa cakra erasnya. minggir tak pancal. Astagfirullah, wis minggir wis ya dipancal. Rai wis diremuk linggih, minggir. Ora minggir pancal. Mula bojone ya ora suwe. Pangling aku. Kok dadi kaya Mbah Beda Tuwek ya. Pangling aku. Kok dadi Malah- beda? Malah ganteng ini. Ayo. Sesuk Ini loket mau loh. ngene wis sesuk ya. Lah iya. Dadak boros wedak. Lah rek pun niku mboten wedak kok Pak Igit. Jenengan preso wong nambal ban niku. Heeh. Ngen sing nggih muter lan metu langese. Oh, iya. Lah tak jikuki tak gawe ngeten iki. Weh, Ayo ngirit ragat. Lah ning jenengan karo aku iki ya kalah. Apa? Kula ki kalah rai ning menang nasib. Kok iso? Nah, kula cedak Dek Elisa ditati naman jenengan arep edak. Yuk dalang manggone ning kene. Nah, sampeyan wis di bagian dhewe ras Meri. Bagianku apa? Ngelus-ngelus debok kuwi. Malah lu kayak mulus. Mulus putih, dekmu ireng ya Tin. Kaya ngerti-ngerti yo. Oh, ya ora. Ora. Oh, batere ini joget Dek si apa? Dek Yosi mumpung ngasih ngene-ngene Dek Elisa kaya ngene kok mung kaya uler keket kerugat. Apa ya? Kuwi jenenge joget dalam. Alas, kok joget dalam apa ana jogete ana pira? Ana loro. Contone. Joget luar karo joget dalam. Nek joget luar piye? Ah iki perlu dites. Iya, Ya Sik. coba iki kok. Alon-alon. Kari manis ngono joget luare ngono. Ayo Mas. Kari Mas Raga. manis, kuryang manis tambahi Joget luar. gula. Asik. Oke, bisa. Yo. Wes ya wes. Oh ya wes, ngono kuwi luar. Joget luar. Joget luar. Lah nek joget dalam. Joget dalam mana mana? Piye? Aku kok tak delok. Iya, kowe Tak sama muni ya. kowe sing nyanyi saya. Ya. Tak percaya. Aku sing nyanyi, Pak. Ya, Siapa sih? Meri. Coba Pak Sigit. Pak Coba, Sigit boleh nyanyi, boleh. Silakan Pak Sigit. Ayo. Nyanyi dulu Pak Sigit. Nyanyi. Apal apa ora le Apa? ngomong? Pelek. Ayo. Gampang. Kencing mas. Kuwi lah kowe. Kowe Mbak Elisa sampeyan Mbak aku ora. Aku Ya, lek ayo. Kita perhatikan. Go apa mau? Joget dalam. joget dalam contohnya piye ya? Wah, brutune. Coba nyanyi. Kari
sari manis, Ayo. kuryang manis tambahi gula. Wes ya wes, sing dipikir apa Jogete iki, Kirian Pak Igit. jogete iki ngendi? Loh, jogetnya di dalam iki nang jero iki wis teng krowak ra karo-karuane. Lah, leres Pak. Ora ketok ya. Ora ketok. Jenengan mboten semerep ngajenge Dik Tatin to Pak Igit. Nak semerep niki kalih. Piye krasa apa ora joget dalam? Ya? Ora krasa nak iki mau. Telan takon Mas Rangga ora pati krasa ya Mas. Wong ming Mas Ranggara kulino joget dalam kok ya. wah, kaya iki sembarang teyeng kok. Coba iki gede sing presiden iki. Oke, oke. Yang mana? Ya lagi Mbak Lila mumpung kanca-kancane Iya. UNES ya padha kanu ya. Oh. Sarjana anyaran iki. Iya, iya. Cie-cie. SPD. Weh, sepeda. SPD. Dah. SPD. Heeh. Susah penuh derita. Ngarani kok yo bener. Nah, jadi ya oh, iki UNES iki menelurkan banyak sinden. Wah. Sinden idol ya sing adani ya UNES. Unes. Nggih. Enggak. Kalau wingi pindah wonten TBS nggih, Pak. Nggih. Taman Budaya Sambungan. Nggih. Ya, aku ngerti wong aku mengindili kok. Sembah nuwun Pak dosen nggih rawuh ya dosen Mbak Lila Sembah nggih. nuwun, Pak Gidung. dosen. Disapa dong. Nggih, sugeng dalu Om Gidung. Om wah. Kalau di sekolah di kampus juga Om gitu. Iya, saking akrabnya. Oke. Kan lintas jurusan toh, Mbak. Oke, bisa, oke. Akrab ya. Menyapa nopo dateng kanca-kanca UNES Mbak Nggih, Lila. terima kasih sudah hadir, sudah napa nggih mbombong kula. Bangga kula dengan kalian semua. Oh, iya. Oke. Ojo-ojo pacare ning kene. Ada yang hadir nggak? Mboten, Pak. Lah niku sing beto kaca tinggal niku kae Jumain. Sopo nggak? Jumain. Ora, sembah nuwun Mas Yoga ya rawuh. Ayo, Mas Yoga Tembalang pindah ngaran kene sembah nuwun wit sore mau rawuh. Ya aduh. Iki mau sore-sore mengki lakone mbok bumo meleh. Wus dudu Mas aku. Yang viral ya. Request lakone bumo iki ngono. Nggih nggih. Iki aku Lakon larang Oh, iki lagi arep garap lakon Lesmana Mandra Kumara. Lakon Saroja Kusuma lelakone sing bonang kanggo inspirasi. Sing bonang iki ora payu rabi men ayem tak gawe lakon Saroja Kusuma Lesmana. Kowe ngerti sebab apa kok kowe ora ndang entuk jodoh? Mergo Gusti Allah sayang karo sampeyan. Wah. Upama entuk jodoh ra wununga bojomu malah didemeni kancamu dhewe, kowe malah ngloro ati ngono. Kowe mula disuwek-suwekke jodhone kudune bersyukur. yo ngene Mas Sigit sampean yo sing nrimo. Pancen kabeh iki jatahe sing kuwasa, sabar nggih. Sabar, sesuk tak teri bojoku. Bojomu ndi? Hah? Lah sing nang omah sing putih blongu wae. Apa? Sapi. Oh, bojone sapi ternyata to iki. Wah, ya. Ternyata saiki doyan sapi barang. Ini kahanan. Yan bulane. Mriki wonten nawala Pak Jeplonta. Buri Jendalu becange Bu Limbuk matur nuwun sampun paring panglipur dhateng warga Ungaran nggih. Mliginipun warga Genuk. Wah nggih, mugi-mugi warga Genuk tansah pinaran ayem-ayem tentrem saking Gusti Kang Maha Kuwasa. Amin. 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 Nggih, menika nyuwun mujiwat. Oh iya, Sip. dibagi wong telu. Oh iya. Mbah Marta. Langga menika aturaken dumateng sedaya warga Kelurahan Genuk ugi pamarsa lan ingkang sami kepareng rawuh. Nggih. Saking panitia mangke nyuwun fragmen suminten edan. Oh iya. Frahmen. Nggih, mengke. Lah mangke fragmene kalih sing ngendang Jaipong. Yo karo sampeyan kok. Malah ngono. Oke, semeter edan to? Nggih, mengke. Kelingan. Menenge mujiwat bertiga. Yeah. Larase pelok petet barang. Wah, duh. Luropi nemo luropi. Pripun Mbak Lila pun entuk ijazah SPD.
Dereng Pak, Dereng. tasih nunggu wisuda. Oh. Saya wisudanya gelombang 136. Lah niki yang mau terlaksana nek boten klentu 133. Oh, nggih. Sing penting pun rampung pendadaran nggih. Alhamdulillah aman ya. Tapi udah ini kan dibenerin juga kan? Dari revisi belum? Sudah. Oh ya Supaya wes, tinggal yang penting nunggu itu. wisuda. Pendadaran rong revisi podo wae. Ya yang penting udah selesai. Sip. So nek wis ijazah metu dilebokne bank ya. Wah, pada Apa ya payu to, Mas? kon sekolah. Mujibat. Coba dibawani urut Mbak Elisa. Duh Nimas Mus tikaning wang Ugi disimak Mas Rizky, woi Bapak Edik kembar. Nggih, sembah nuwun Mas Rizky. Ya. Ugi Pak Afif saking Pasian Jatirogo, salam di konco CFC sedaya. Oh iya, ugi kanca-kanca CFC Ngayuk Jakarta, nggih Pak Budi Kuntoro komplit. Mbak Ira saking Taiwan nggih, salam Mbak Tatin, Mbak Elisa. Mbak Ira siap dulu. Nggih. Bacutke Mbak Lila. Pak D Pluntang mengki requestipun mengki nganu fragmen napa menika wah nggih suminten edan nggih. Heeh. Sekalian menika Bu Joko badhe paring buket kagem Mbak Tatin mangke bibar niki. Oh buket. Oh iya. Tak kira kok jangan buket. Buket ki petengi. Buket. Tak kira panganan ya. Heeh. Lah tulisane buket. Ayo. Titikane Pak D minta. Terus Semira nyirenake kralan oper Mbak Tatin sing marep untuk hadiah saking Bu Joko menika. Ngilangke rasa kang samar. Terus Mbak. Tresnaku sundul Konjuk sedaya para kadang-kadang panitia. Oh nggih. Nggih, jiwat. Saking kula lare Gombang ingkang sapunika mapan wonten Genuk. Oh nggih. Oh nggih Martono. Pak Artono. Nggih. Gombang Pak Artono Girong. Kawiwitan saking Mbak Elisa ya Mbak. Jiwate yen nang gagat
Elisa ayo. Kesan pamuntan upamane sekar ojo ngangsi Jae kono. Iki mau request fragmen Suminten Edan iki ceritane piye Pak Dipluntang karo Mbak Tatin. Pripun Mbak Tatin ceritane? Pak Dipluntang dadi napa? Kula dadi Subrata. Alah yo. Subrata niku terus Mbak Tatin dadi Suminten Kedanan. Kedanan kula ning kula tetep ora seneng wong kula sah bagus kok. Oh. Oh bagus amarga kula wis dipacangang si Cempluk. Oh. Nggih, lah Cempluke Mbak Elisa. Lah Cempluke Elisa. Ora pelingguh kowe iki. Penak temen. Wah, aku teko njuk. Loh, Cempluk iki kan ketemu dulu kan, kamu ketepuk dulu kan sama ini kan. kowe iki omong apa jane iki udah pecotot kuwi iki. Kan cempluke teko keri mengko sing ra trimo cemplukan. Cempluke Pak Igit cempluke Pak tekone Sutradara, aku keri. naranya dulu lah sama Pak Sutradara. Cempluke tepokone keri cempluke. Gimana? Enaknya gimana ini? Ya wis dadi Cempluk, iki dadi Subrata Suminten. Suminten. Ah, iki metu sik to. Keluar dulu kan? Nah, kalian keluar dulu berdua. Aku duduk dulu. Nanti baru nyusul gitu loh. Oh. Iya. Kok menange dhewe ya. Ayo coba kaya mau. Turuk. Ora, Pak Igit lah kula ngetake sarane jenengan. Ora usah siaran. Siarke. Oh siarke. Siarke wong piyai mriki iki ya. Genuk wetan Heeh. niku nggih
Ben wonten ketoprak ingkang Kuncara. Ndek ben saiki Karawitan tasih Alah laku. iya ben. Langsung. Ayo Tin. Den Mas Brata. Den Mas, Sopo iki? panjenengan lali kalih kula ta Den Mas. Mbok madhem rene nek dijak omong-omongan niku mata dodene mata. Matamu. Mataku karo matane sapa? Suminten. Apa? Kok apa dadi aku galak? Mas Den. Den Mas, panjenengan niku kula tunggu, kula entosi ket wau niku mau urung diseret kok gelem iki piye ta? Aku ya perlu. Kok le. Kudune iki mah kok malah di wong urung diceneng kok wis maju. Suminten. Kula Den Mas. Aduh paranmu. Kasnyatan kowe durung dirasa tresna karo aku ning aku ora iso nglanggati marang katresnanmu amarga asline aku ndek pacangan asline. Asline. Iya. Nanging kan menika dereng sebelum janur melengkung. Wah, ketoprak bahasa Indonesia. Wis ra apa-apa campur-campur ra apa-apa. Iya, ketoprakan ndi kok jebrotone kok ketuweken Lah iki. brotone ra ono sing luwih elek sak anane ya wis iki anane iki ya wis iki dirahapi ya. Sak ta? Terus Den Mas, kula menika sampun kapang saestu kalian panjenengan lho Den Mas. Panjenengan menika mbok ampun nyiyo-nyiyo kalian wong wadon. Panjenengan menika menawi nyiyo-nyiyo kalian wong wadon menika panjenengan niku tetep dosa. Ora Suminten. Lho kok ora? Dikaya ngopo? Aku pancen ngestoke dawuh Kanjeng Rama, aku wis duwe pacangan. Ora iso. Den Mas, Apa? jenenge tresna kuwi merga saka kulina. Iya. Nek umpamane diibaratke panganan mbok kula dicicipi rumiyin ngenten lho Den Mas. Kowe iso ngendika, iso ngucap kaya ngono ning atiku ora iso nampa Suminten. Masalah ati mengko keri. Sing Ora. penting awak dhewe iki nanani ora apa-apa. Nanani dhisik, mengko dirasake sik. Umpamane enak engko ya oleh tanduk, nek umpamane ora enak ya gebangetan. Kowe ibarat kaya oceng kukila ning batinku rasa nampa katresnanmu Minten. Amarga aku wis dipacangake karo Mbak Yumu Cempluk Warsiah. Sapa? Mbak Yumu Cempluk Warsiah iki sing dadi gantelane atiku. Endi sing jenenge cemplok konan rene? Cepet. Aja dadi lara ning atimu. Iki sing dadi sisianku sing bakal sesandingan karo Broto. Aku tak njejel keruh kaya ngapa sing jenenge cemplok kuwi. wah iki Madhep pamburi. Kae. Iki ta sing jenenge cemplok. Gedhe ya gedhe aku, gagah ya gagah aku. Sapa mau pilih kaya ngene iki? Sapa mau jare? Sapa? Kowe golek sapa? Cemplok. Aku cemplik. ngemplik Cemplik. Cemplok rada lembu. Aku cilik cemplik. Kowe sing arep dhaup karo iki. Plik, plik, Cemplik. plik, plik, plik. Ah, Kowe arep dhaup karo iki. Kowe arep mantenan karo iki. Kowe ora salah apa? Iki mau aku mau bar diperkosa karo iki lho. Aku ki klambiku diceneng-ceneng karo iki nganti iki do suwek kabeh ngene iki lho karo iki. iki mau gelem karo awakmu. Gelem. Kowe lho ning omah tak pakani. Wes tak pakani apa ya kurang anggonku makani awakmu? Iki ngon-ngonku, Mbak. Di ngapura, nek encen rada sok kaya ngono kuwi, di ngapura. Wes tak Cempluk. pakani kaya ngono lho, Mas. Cempluk. Kowe isih percaya karo ucaping Minten? Aku ora iso. Minten amarga kae wong rasa kagol, ora iso kasembadan sing diangen-angenake dadine golek wisuna sing bakal bubrahke aku karo kowe Minten. Nek dadi wong lanang ki ora usah mencela-mencele. Mau ki piye mau ki dumah ana cemplok yo mending ngomong ora gelem. Saiki ana cemplok ana buktine iki klambiku suwek kabeh mbok eneng-eneng mau ngerti ora? Jare wingi apa saiki apa? Wingi jare aku sing arep mbok dadekke bojomu. Kok iso-isone saiki kowe malah wis ngrawasa wis kowe dadi seneng karo cemplok iki jan cemplok. Seneng karo Suminten iki kepiye? Nek dadi Cemplok. wong lanang ki mbok aja ngono kuwi to. Kudu milih salah siji. Kok isa-isane wong lanang kok arep dadi loro. Lah ngene iki piye maksudnya, ha? Iso kudu milih salah siji. Wong arep ndirian blek. Sing jelas, kowe iki jane arep seneng sapa? Wong wedok iki butuh kepastian Yo. karo butuh diduiti. Aku iso
ngucap kanthi tulusing atiku Jempluk. Sak bendere yo ping kowe sing bakal dadi sisianku. Aja gugu saka wong sing kagol atine yo. Cemplok kowe weruh klambiku do suwek ini mergo akibat perbuatan dia. Ana perbuatan iki. Ketoprak kok perbuatan. Mergo tingkah lakumu sing becek. Kowe aja ngucap sing ora nyata minten amarga atimu gelo lan kuciwa yen aku bakal sesandingan karo Mbak Yumu Cempuk. Loro atimu. Oh, kowe wong Yo. loro ora bakal iso dadi siji. Ngopo? Mergane kuwi sisaku. Kowe gelem apa sisaku? Iki tenanan kok dadi sisane kono. Tenanan kaya tekel karo aku. Apa ora? Apa ya tenan tekel karo aku? Aku Oh, wis tresno karo aku. Jarane mung aku siji-sijine sing mbok tresnani. Malah kaya ngono mirang-mirang. Ora tapuk wae. Langsung ditusuk wae tusuk. Minten. Menengo Jempluk. Kowe aja nangis ndak koyo celengan kodhok ya. Meneng. Sing Sing bener sapriya. yo aku dadi jejere wong lanang sing iso golek adiling kang kasunyatan. Jemplok. Apa kowe ora ngerti? Sejatine Subrata kang sejati ki aku. Aku mesti karo kowe. Pamirsa Manismu. Mas kelire tutup. Kelire tutup. Padhe Blondang. Iya. Ora. Tidak mustahil, tidak mustahil. Gak iso. Iki. Ngono nene ora. Tiwasno, Apa? tiwasno rebutan tikus sebelane kono oleh. Coba lar golek sing ya ora. Apa? Den masih tenas botol sing endi? Iki kok. Kowe, Pak. Iki. Lah iki mau sapa? Iki tenanan. Aku sudah ternodai olehmu. Nah, salah pacokan kok iki. Resikune wong bagus niki Pak Igit. Iya. Jenengan ngrebut gene kula to? Heeh. Meri. Iki edane piye terusan iki? Aedane seminten kalih kula tetep moto-moto. Oh iya, oke. Jadilan. Jadilan to Pak Igit. Iya. Dak seminten edan. Ayo, dak. Ya. Aku arep ora nang blonyo joget. Ora iso. Ora iso nyuket. Yo. Asik. Den Mas Brata. Seminten aku ora iso. Nek ora iso, aku iso dadi edan lho Den Mas. Aku ora. Monggo aku nek edan ora katokan. Mbok iya. Apa iya? Oh yo gak dene kuwi. Kuwi gur ibarate Pak Igit kok Nggih. arep delok tenan, heh. Kowe nek edan arep ngopo? Ayo saiki duel karo aku. Kowe joget saka kono, aku joget saka kene. Ayo teman-teman. Alah angel. Ah, oleh ruwet. Buku blatak. Piye Pak Ki? Mules. Nah iki mau setrume gede, Pak. Lah apa? Urung ngasih kena wis nut ngoten apa Pak Igit. Kok Tenang. esane. Nah setrume kali sing cemplik niki beda. Ora cempluk cemplik kok. Wes aja edan kok nek bacot edan malah repot. Lagu wae lagu. Numpang. Sacuplik Eh, aja. sama dengan anu sedikit petilan Petilan. Oh iya. petilan fragmen. Ya. Lagunya Jogja Istimewa Mbak. Oke. Ben dikancani karo Mbak Ida Lala. Mbak Ida. Yo arep lingguh wae nyambut gawe yo. Kunjuk kanca-kanca CFC Jogja. Oh iya. Mbak Elisa karo Mbak Tatin wo tak batin apa ki tak sawang saka apa ya saka Permono jati-jati ning Permono iki jane ketemu Pak Dip Luntang jane meh mutah jane iki. Kok ngerti panjenengan jane ya ora ono liyane kok. Ora jenengan ki kok ketoke asline Demeri sing terpendam to Pak Igit. Lho ora meri aku ki arep apa iso bedhek kok karo wong. Liripun. Lho wong aku iki wong ampuh kok. Nggih. Lho,
kowe batin apa aku mesti ngerti. Nah, Sobi, jenang tebak bengi iki ku batin napa? Dalu niki plontang batin napa? Engko sak lagu sik, lagu. Oh ya wis. Engko ya. Ayo sumiten edan. Ora. Oh, wis sabar to. Jogja istimewa. Aduh. Jogja istimewa. Jogja istimewa. Ada Mbak Ida, Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Oh iya. Coba kayak ngapa? Semoga istimewa Genuk, istimewa Ungaran, istimewa Semarang. Ya. Iki dalange Semarang ya hadir sapa? Mas Jati Nugroho barang ya hadir. Oh ya. Coba kayak ngapa? Jogja istimewa. Dados. Ya bisa naik gugong request nih gak katasnya jaranan nih Mbak Elisa Mbak Tatin Mbak Elisa gue konco sinden siji kok rame lu oh from Australia oh ya Australia apa Jepang Rejo semua presiden ya, semua presiden. Elisa, aja lingguh, linggah. Ngadeg. Elisa. Ayo cemplik ngadeg. Ayo plik. Ayo ikut joget nggak? Boleh, ayo. Boleh, ayo, mari. Namanya siapa? Ini Ayu, dia blasteran Australia sama Solo ya. Oh, rumahnya Solo, Mbak Ayu. Bukan. Mana? Australia. Australia. Iya. Oh, Ningu kanguru tentu saja. Iya, kanguru. Oh, bisa bahasa Jawa ya? Bisa. Siti. Dia sekolah juga. Sekolah di mana? Australia. Ya, dan dia juga biasa ada guru gamelan ya. Iya. Oh, di sana jadi di guru sana. gamelan, tepuk tangan. Gamelan apa yang paling kamu suka, Ayu? Rincian gamelan apa? Suka main saron. Saron. King. Peking. Kalau di sana yang diajarin apa materi karawitannya?
Yang lancaran aja. Lancaran-lancaran. Oh, gugur gunung. Belum bisa. Mbak Ayu ya. Ya. Juga latihan dalang seperti Mbak Elisa. Belum. Oh, belum latihan dalang sama Mbak Elisa. Belum, dia sukanya karawitan. Iya. Juga latihan nanti kalau latihan dalang sama Mbak Elisa, kalau latihan sulap sama Pak Sigit. Kok kowe nyepelek ke aku? Aku iso sulapan. Loh. Bisa sulapan, Pak? Ya coba saiki batin ya, Sa. Tak Ya, ya. kait pertanyaan di batin. Oke. Bagaimana kesukaan posisi tidur Mbak Elisa itu gimana? Di batin sih ya. Di batin. Nah. Oke, sudah. Oh, ya sudah, nanti tak jawab. Kok nanti toh Pak? nanti. Gimana? Oh ya, lagu kesukaan Mbak Elisa apa di batin? Di batin. Nah. Oke, sudah. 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 Oke, saya tak tulis sik. Tak tulis sik lho. Ini Saya namanya itu sulapan Om nanti Deddy, Mbak Ayu Mas biar Om begun sama Deddy. saya. Oke. Aduh. Ya, aduh. Nah. Ya, Om Deddy Sigit. Ini sudah saya tak Korbusan. tulis ini ya. Oke. Dicekeli Mel, kok kok aku ngapusi tak orek-orek neh. Oke. Oh, ojo dibuka. Ya. Dicekeli ojo dibuka. Cekel. Men cocok lagune apa sih mau omongke mau? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan kuwi ojo dibuka sik. Wah. Kuwi ninggal katresnan. Oh, Oke. ya sik. Mbak Tatin. Oh, wah, ini tak tahu nih. Halo, halo. Buah kesukaane Mbak Tatin apa? Di batin toh? Di batin ning no. Oh iya, sudah. Sudah Yes. apa? Sudah toh? Sudah. Ya, saya tak tulis sik. Oh. Ya. Yes. Buahnya apa? Disebut. Iya no, tulisannya nih kono nek kowe mencela-mencele. Buahnya nangka. Oh, nangka. Oke. Kowe wong yo ora masalah kok wong iku nyocoke. Heeh. Iki kobong ora? Ora bener. Ora yang kobong. Ana settingane ora kok tiwasan. Ora. Mbak Ayu gending lancaran yang paling disuka apa Mbak Ayu? Di batin. Dibatin aja, dibatin. Oh, Jawabnya di nanti. batin. Oh. Sudah di batin? Oh, tak tulis Oh, aku dukun padakne. Oh. Mel go Mel. Wis. Ditutup. Oke. Gendingnya apa tadi? Kebogiro. Kebogiro. Oh iya. Nek ngono ya wis pancen ya wis apa pas ya. Aduh. Ini terakhir Pak Diplunang. Oh, ya. Nya. Oh. Kertasnya entek ya Pak De, tak sebaiknya ya Pak De. Pertanyaan sing angel, Siti ayo kertasmu Siti ayo. Oke. Posisi tidur kesukaannya Pak De Pluntang. Wes dibatin. Bun. Wes gorene nyomel. Gorene. Klumpuk kene. Kene. Apa pertanyaane? Lho, ora mau urut kene sing siji loro mau. Oh alah, ya sik. Apa mau pertanyaane sing anu? Tak urutke. Posisi tidur sih. Lagu apa? Lagu kesukaanku. Apa mau? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan waca bener apa ora? Waca. Coba. Waca. Ninggal katresnan, guys. Sulap ini sulap silip. Ora sulap silip iki. Sulapan tenan. Mbak Tatin buaya apa senengane mau? Nangka. Blonyo. Waca iki apa omonganku iki? Oh bener ya? Kandian. Oh bener Mbah. Lah ya wong asline iki piyai sing sepuh ya iki. Nangka ini nangka juga. Kandiani kok. Terus apa mau lagune Ayo, Mbak Ayu? lancaran Lancaran apa Mbak Ayu? kesukaan. Apa Kebogiro. tadi? Kebogiro. Kebogiro. Waca Mbak Ayu. Betul atau tidak ini Pak Sigit tulisannya apa itu? Bener. Oh, kandian. Kebogiro. Aku ki maca batine wong-wong ki iso. Oh kok iso ya? Kandian ya. Matek sing keri dhewe iki. Pak Diplunang dalam turu posisimu paling senenganmu apa mau? Melumah apa menengen apa ngiwa? Pun, tak batin. Lah ya apa senenganmu? Kula miring, Pak. Miring lho, iki miring lho, anak panahe miring lho. Oh, berarti aku edan ngono. Oh, iki jenenge
kebatinan. Luar Luar biasa Pak Sigit. luar biasa. Sama saya. Bisa. Sesulap, Oke. Merguru telung sasi Bali yo ilang. Wih angel lho iki sulapan. J. Kowe ngerti ra sing ngajari sulapan aku sapa? Siapa? Jagat. Oh, anak lanang. Anak lanang toh. Lho, kene ninggal katresnan. Nyami nggih. Ya ora ding jagat tak ajari kok. Tak ajari maca batine Lila Melani barang ninggal katresnan digarap jaranan. Wow ya. Mbak Yosi sing ngarep Mbak Yosi ben liyane ne. Aja nganggo mic Mbak Yosi. Mbak Ayu juga ikut joget bebas Mbak jogetnya ya. Ini nanti videonya dikirimkan ke Australia. Oke. Itu disimpan kertas dari Pak Sigit ke Bu Giro tadi. Oh iya, aduh. Ayo, ninggal katresnan garap jaranan coy. Lambi abang sing marai. Asik.
wes ngono kok. Aja lali pawanengku.
kasih Mbak Ayu ikut juga jaranan. Piyayi Australia lho. Ayo. Elok luar biasa. Nah, apa perkara lagon bacutke nggon goro-goro, bacutke laku wis dhisik tak dherekke ya, Mak.